Ora liya yo mung ketemu marang sliramu. Wis pirang-pirang dina ning kepatihan. Sawetara suwe aku njur tansah kelingan marang sliramu. Aku mongso kangen marang sliramu. Gusti Damar Wulan sing ganteng dhewe Kresna sung kadang kadya garwa lali sliramu hati-hati yo Mas. Ana ing kepatihan kene. Kang Mas bakal bali ana ing kepatihan. Sliramu rasa kuwi. Mas aja semono. Aku njaluk. Kang Mas Damar Wulan